Apa sawetara wektu nggonmu mapan ana ing Taman Kadilengleng, Bagong? Aku wis kandha karo kowe to, ora sandadak duwe rasa ijiga kelawan Pekewu Durgama Sangga Runggi. Aja walang ati kang dadi atimu. Mula kowe sak lumrahe wae. Wong apan iki wis tak keparengake yen to Taman Kadilengleng ki darbekmu. Kene iki ya wewengkonmu. Ngastina kuwi biyen darbeke Sinul Prabu Pandudewayana. Tur to kowe tau tate lenggah ana ing negara Ngastina lah kok dadi kaya wong bingung kaya wong kaya ora sak biasane mapan ana negara Ngastina kowe Bagong. Pekewu mboten kepenak ati kula niku. Arep jukuk wedang dhewe rasane Pekewu dingetke kalih abdi-abdi sampean. Tobat. Ora apa-apa kayandanku kabeh. Yen nganti ngendu swara karo kowe matur karo aku abdi gemes tak lereni tak pecat saka negara Ngastina. Wah nggih mesake ilang sandang pangane. Bagong, wonten dawuh. Apa to sababe dene Banowati bareng kowe sowan ana negara Ngastina atiku seneng, atiku bombong. Atiku bungah ora tau sedih. Pendak-pendak kowe tansah nglipur karo atiku, tobat jebul tinemune ngendikaning para sepuh mau bener. Sing jeneng wong urip bebrayan mono ora kewengku dening bondo donya. Wong tentrem, wong bungah, wong seneng kuwi ora merga bandane akeh, derajate dhuwur. Nanging nggonmu mapan ana negara Ngastina, utamane ana ing Taman Kadilengleng iki, kowe tansah nglipur aku nadyan kowe ora menehi kaya karo aku ning atiku kok krasa bungah, atiku krasa seneng Bagong. Karang iso kula nggih mung ngoten niku. Kula niku nek kon menehi napa-napa mboten saged. Kula niku wong sekeng, wong ora duwe, kula wong kere. Nek Gusti Banowati bungah merga kula nggih niku nggih mung mbok menawa mung kebeneran mawon. Lah tobat saiki kowe tak tanting gelem ora? Kowe tak tanting gelem ora? Napa? Kowe rasa mulih. Rasa mulih piye? Kowe manggon kene. Lah bojoku, anak-anak kula nek mangan pripun? Kula wong lanang duwe kewajiban goleke sandang pangan kali anak-anak kula kali bojo kula. Lah tobat kowe aja kuwatir, bojomu mengko tak kirem pendak sasine tak cukupi kabeh. Anak-anakmu ya tak cukupi kabeh ning kowe rasa bali. Terus status kula teng mriki napa? Abdi. Nameng abdi wis biasa. Nameng abdi wis bendinane, nameng Panakawan niku wis pancen kula niku didadekke Panakawaning Pandhawa. Terus kula tak takon, status kula napa? Kula tak takon. Tobat aku tak crita karo kowe ya Bagong. Nggih. Kowe kena percaya kena ora? Nggih, pripun? Saploke kowe nang kene kok rasa seneng karo Prabu Duryudana kuwi suda. Piye kuwi maksude? Saploke kowe nang kene tresnaku karo Prabu Duryudana kuwi suda. Terus suwe ning suwe bareng kowe nglipur karo aku Bagong, tobat apa ya nyata apa ya ora pendak-pendak aku ki tansah mapan ning kaca gedhah. Ndak sawang-sawang marang awakku dhewe, apa ya bener sing tak rasake iki Bagong ning nen ora bener kenapa aku ngrasake rasa seneng nanging yen bener lah kok dadi kaya ngene kanan sing kudu tak lakoni. Ning umpama tak tolak mesti atiku lara. Rada serius iki ketoke. Maksudnya pripun? Bareng kowe nang kene rasa tresna karo Prabu Duryudana suda, mlumpuk ing rasa tresna. Aja kaget lho ya. Nggih. Aku nganu Bagong. Nganu piye? Anune sapa? Tobat kowe kok kayane kok kaya kebangetan nggon pengen krungu. Angger kayane niku kaya rasane kaya nyata kaya mboten Bareng aku kumpul karo kowe sawetara lah kok keklumpukaning rasa tresnaku ki malah karo kowe Bagong. Karo kowe Panakawan ngapusi. Asli ngapusi. Terus saniki kula duwe kaya apa? Prabu Duryudana niku ratu sugih dhewe sak donya. Ratu derajat pangkate ora ana sing ngembari.
terus sampean srawung kalih kula, terus sampean ngondhon ngendikake nek tresnane karo Prabu Duryudana suda tresnane kalih kula niku mboten mungkin, mboten ajeng kelakon lah. Tenan niku kula ora percaya. Upama niku dingendikake tenan napa ya kelakon? Ya tobat jroning donya iki apa sing ora kelakon? Yen Gusti keparengake kabeh mau bakal kelakon, Bagong. Serius? Iya tenan. Dados sampean tresna kalih kula. Iya, Bagong, aku tresna karo kowe, mula kowe ora usah dadak duwe rasa sangga runggi. Aja ndodok ning ngarepku. Piye? Nglekar? Ora. Ning kowe lumrah biasane wae. Yen perlu karo aku rasa basa, wong yo nyatane aku wis ngandhake tresna karo kowe kok, Bagong. Jane yaning talaga. Kati langit mambang kantepas wulan. Ora sasulo. Saking bunga-bungae pikirku lho. Ora sanggo pikirku mau. Pikirku. Lungguh nganu ngadeg kaya padha karo aku. Aduh. Iki nek kelakon tenan ora golek ndok bebek. Ngrekoso aku. Mesti aku dhewe sing gedhe abikan. Arep saka ngendi iki aku? Tobat. Lah rak ngono. Nggih. Rasa basa. Nun, Ora rasa basa. ora basa piye? Kowe ndelok aku Yayi Dewi ngono. Alah, wah, gendeng ngimpi apa aku iki. Ya anu sapa? Yayi Dewi Banowati kula wonten maring adawuh Kang Mas. Modal teng cremuk ndasku. Kersanipun menapa? Bobok ya Lho. Lah tobat tak jujug lho. ana kongkos ra bubar malah ra sida ngapa-ngapa aku. Wah, wis ning tenan to iki ora mung gedhekke atine Bagong. Mboten Pak Toban lho. Kula menika prameswari ngantos kula menika lenggah wonten ing ngandhap. Supados kula menika saged ngajeni dhatemenipun Kang Mas Bagong. Waduh, wis ora mulih ra apa-apa aku yakin. Yen bojoku modar nang omah mbok men. Anak-anakku do kaliren mbok men. Sing penting aku bahagia nang kene. Ning iki bahaya Banowati. Bahayanipun menapa? Nek nganti kawanguran Prabu Duryudana grewekan dadi grojokan, geguyon dadi tangisan. Nyibaratipun menawi panjenengan badhe dipun pejahi, kula nderek dipun pejahi. Menawi panjenengan badhe dipun tuntung saking negari Astina, kula nderek kesah. Menawi panjenengan dipun kunjara, kula ya kudu dikunjara. Tegese panjenengan mukti kula ya mukti, panjenengan sengsara kula ya sengsara, panjenengan pejah kula ya mati. Ini jenenge cinta abadi. Inggih, mila mekaten. Mila ing saking menika panjenengan sampun ajre menawi ngantos samangke wonten sinten kemawon iki mlebet wonten teman adilengleng. Kang Mas Bagong sampun kuwatos kula nyembadhe ngayomi dhateng Kang Mas Bagong. Asli inggih saestu. Rikat lambang rata tanpa antara prating sukune ngargaram kang tuminga boten pantara dangu praptaning nalindring mandura Prabu Baladewa ing mlebet lenging taman kadilengleng kagiat njula kepati Sang Dyayu Dewi Banowati wau. Sri Baladewa Narpati Dwinares
Dwinareswara Kresna kalangkung tresnanira marang Dyabanon marang Dyabanon Cinawi wah panusmaning jajalan akskertaning baune iblis lanat wah lah kok bener ucape umban matur Sang Hyai Prabu Duryudana yen to Yai Ratu Banowati ndelikke menungso lah kok dadi barang aku tekan kene ora paneng iki Bagong iki wah konangan Satpol PP piye Dik tanggung jawabmu kok Prabu kan bukti kula konjo yo kula tambi Yai Ratu ngaturaken ngaget raos semana kula tini penyaipun Koko Prabu rawuh wonten ing Taman Ngadi Lengleng monggo mboten tali wonten saderengipun marang kula badhe cemadung dawuh badhe wonten menapa Yai Ratu wonten dawuh kula badhe nyuwun keterangan ingkang gemathok ngengingi babakan perkawis menika mboten namung bebangeri dhateng asmanipun Yai Prabu Duryudana nanging mbebecer dhateng sastra wirang ingkang badhe disandang dening negari Ngastina niatipun Yai Ratu menika menapa inggih mboten menapa-menapa kok Prabu mboten menapa-menapa lah kok panjenenganipun wonten mriki Bagong menika mapan wonten Taman Ngadi Lengleng monggo sampun wonten embane kematur dhateng Sang Hyai Prabu Duryudana menawi panjenenganipun Yai Ratu Banowati menika nyingetaken sawijining priya sareng kula titik wonten ing Taman Ngadi Lengleng mboten pangling menika Bagong inggih mila mekaten Bagong nun ngopo kowe nang kene marani yangku aja sumetan aja sapenake dhewe iki Prameswari pun ngerti wong kula mriki ya ora karep kula dhewe diceluk kalih Ndara Banowati kok kula teng mriki niku nganti bingung malah niki wau sampeyan nek ngerti malah saya kaget piye Dewi Banowati mengungkapkan cintanya kepada saya lho estu kula mboten gawe kawau mau apa wah ya HP ku entek baterene arep tak rekam mau nek nganu supaya ana buktine kok Yai Ratu kula wonten maring adawuh menapa panjenengan tindakaken menika mbebangri dhateng asmanipun ingkang Raka asmanipun Yai Prabu Duryudana kula nyuwun pangapunten kula kasuta kemawon kula sakmenika sampun mboten tresna lan Prabu Duryudana lho inggih saestu jernyatanipun tresna menika mboten saged dipun peksa tresna menika mboten saged dipun jiat tresna menika uruping jiwa ingkang suci mrentro saking lebeting sanubari peparingipun Gusti Mahanasa kula nuwun sewu Koko Prabu menawi panjenengan sak mangke badhe dukani dhateng pun Bagong kepeksa kula ingkang betengi dhateng pun Bagong sinten kemawon ingkang badhe gendhak sikil kaliyan Bagong mangke menawi Bagong sakit kula badhe nyakiti awak kula piyambak menawi ngantos Bagong menika pecah kula badhe nglampos diri walah dalah karepe cetha yen to Prameswari Ngastina kuwi jeneng putri ingkang lobok kembene kendho tabiye ora pantes kena patuladaning para kawula sanegara Ngastina ing atase Prameswari kok ramban-ramban tresna karo wujuding kere getibal 17 sing jeneng Bagong Yai Ratu wis ora ana gunane aku gunake tanceping tata krama marang Yai Ratu Banowati nyatane wis wegah nama marang nampek pitutur becik ngorek-orek marang pasuryaning Yai Prabu Duryudana ngorek-orek marang pasuryaning Nata Mandura Prabu Baladewa Bagong kowe ora minggat saka negara Ngastina wah glandang nenggala legane atiku nek kowe arep gendhak sikara karo Dewi Banowati iku padha karo kowe natoni atiku bol lho bol piye jenengmu sapa Baladewa dundang bol kok ora gelem sobat ngremenaken kamas panjenengan wantun kaliyan Koko Prabu Baladewa santai wae santai tresna kuwi abot Dik tresna kuwi abot sapa sing ganggu gawe karo kowe aja kok menungso dewa muda tak tandangane matur sembah nuwun santai ya inggih memburi kono inggih ngesnaken dawuh
Ditebai. Inggih. Engko aku bar perang langsung sare ya. Inggih ngestaken dawuh. Kowe adus sisan. Nun adus sisan. Inggih ngestaken dawuh. Saiki arepmu piye, Mas? Lho. Wani karo Baladewa sing tak wedeni amamu. Kae garwane Kyai Prabu Duryudana. Dewi Banowati wis ora seneng. Wong ki nek bebrayan landhesane wis ora tresna, ora bakal iso apik kedadeane. Banowati seneng karo Bagong. Mula ana tetembungan Giri Lusi jalma tan kena kinira. Nadyan mung sak Bagong mbok menawa dina iki Bagong entuk rahmating Hyang Mahanasa, entuk katresnaning Banowati. Picak po aku disenengi wong wedok kaya ngono ora tak tampa. Lho, ning kowe wis duwe bojo, Pegat. Apa ora masalah. bojo jak omong gagap-gagap kok. Diopeni nggo ngapa? Wis blanja Bu. Durung. Mangkel aku. Biyen ki lancar bareng wis anak-anak kok gagap-gagap. Wis ngliwet durung Bu. Wis ning meletes. Ngarmuni penake pepepepepepe. Ora tekan-tekan. Wah, dilereni anak wak titipke panti asuhan. Rampung dhaup karo Dewi Banowati. Prabu Duryudana ngerti aku dhaup karo Dewi Banowati sok. Kena serangan jantung. Mlebu ICU, kae napas buatan ora ketututan, mati. Aku dadi ratu nang negara Ngastina. Wah, dapurmu kuwi. Lho. Malah ngecelo Baladewa. Asale ngunake dapur tuwa aku karo kowe kok dapur-dapurke. Bagong, Nun. kowe wani karo aku. Nun sawu nek pisan niku lak peksa wani niki perkara ceweke. Niku perkara angel golek-golekane. Nek perkara dhuwit ora masalah. Nek perkara lemah ora masalah. Perkara apa-apa ora masalah. Nek perkara wong wedon iki sedumuk bathuk senyari bumi. Kula rung tau ndumuk bathuke Banowati. Kula nek nganti sampeyan ajeng meparangi karepe Bagong rawe rantas malang putung wela metu jaba. Ayo man. Ayune kaya ngono etokke njaba. Terus ning apa? Padha wae mengan. Padake wah Parusmani jajalan ora minggat kroya Kurawa, ora minggat gegulung dening aku Baladewa. Kelapa kepranggul mungking ngayuda kebapak nyobawat nyobentar bawat nyobentar. Wah, kaget aku bareng Kanjeng Koko Prabu Mandura paring dawuh karo Sata Kurawa yen to sing nyolong Banowati Kakang Bayu Banowati wujude Panakawan sing aran Bagong. Dasar para nyata Kartomarma iki. Iya, lho ora basa karo aku. Lho, calon adi kowe. Lho. Adi piye? Adi IP. IP piye? Ha IP-mu pira? Hah? 3,5 nyandak ora? Iki malah aku bingung ngomongan karo kowe. Bingung aku nek omong dhewe bingung kok. Arep apa kowe rantak-rantak laku ning para Sata Kurawa? Nyekel Bagong. Wah, aku penjahat kok. Aku pesakitan apa ya? Kok arep dicekel? Salahku nggon apa? Luputku nggon apa? Kowe wani tresnani Kakang Mbok Ayu Banowati. Sing ngomong tresna ora aku sik. Ning mbakyumu Banowati. Ngomong tresna karo aku. Kowe kok nampa? Kowe ora usah selak, kowe aja munafik.
upama kowe tak takoni saiki, nek Banowati omong tresna karo kowe nolak. Heeh. Nolak. Muni yo. Kowe nolak ya. Muluse kaya ngono ya tak tolak. Hah? Gene ra iso wangsulan, normal mo, Karto. Aku menungso normal. Aku ndek akal budi. Nek ana wong ditresnani wong kaya ngono kok muni, aku moh, aku wis duwe bojo. Wah, telek. Kamanungsan wae sing diitung, aja sok suci. Oh, macem-macem. Ayo muni ya. Mula tak labuhi tenan, Wis tak niate pokoke. Wis ber apa-apa supaya entuk Banowati. Kowe wani nyenggol Kakang Mbok Ayu Banowati tak pecah sirahmu. Monggo mau tak senggol iki. Tak senggol napa? Apa kowe perlu ngerti? Tak kandhanono kowe mung kepengin. Pecah sirahmu, pecah genti sirahmu. Bodoh sirahmu tibakno gilane pun man mboten ajeng perang lho. Lah piye? Bagong kula antem ora dirasake. Bareng gelem males jijiki man. Dilatih rai. Terus kabeh. Mungsu-menungso kok kaya mungsu kirik. Oh, lho niku man. Malah baung. Lah wis. Upama Kurawa ki takon mungsuh Bagong kabeh mesti malah do kewirangan. Kakang Durna, pripun Dik Pate? Sing nyolong Gusti Ayu Banowati Bagong. Terus Kurawa pripun? Kurawa ora ana sing mangga mulya. Upama kula ken maju mesti kewirangan. Nggih, nggih, mboten sah suwe-suwe. Nggih. Kula sing ajeng maju. Oh, Bagong Panakawan. Kowe kena dipringgake becik apa ora? Ora gelem tak kena pringgake becik aja nglakon dosa tiban cundha manek, ora nglakon tinjong akhirat aja butuh.
Durna sing maju. Rada abot iki. Nek ora tak wirang-wirangke tuman wae Begawan Durna. Ayo maju kene, mungsuh Bagong ora isin aja jundap. Kok kaya tau weruh ta aku. Isen aku manus-maning jajaran. Pripun Kakang Durna? Mbah. Kok embuh maju dereng suwe kok wis mundur. Mancing setan kok Bagong iki. Lah pripun? Lah pripun? Saman wis weruh e. Dereng. Lah kepanjingan apa kok dadi sak ciptane dadi sak sediane ana. Bagong Malik jaran Dewate. Oh. Monggo pun jengking. Kula mandhegek niku pas teng riku niku. Terus dibiyak-biyak dhewe nika. Buntute dunggah-unggahke. Waduh, kelingan sing ora-ora Dewate. Kelingan jaman semono. Jaman semono ki lawange ketok ciute. Kula ajare. Nek ora ndodok nguyuh maneh. Pripun paman? Kurawa panci mboten majeng sedaya. Mergi nek kula ken majeng sedaya malah ngerundhe wektu mengke mboten ajeng kelakon. Mboyong dateng Bagong. Terus Kakang Durna majeng dipun wirang-wirangaken. Diwirang-wirangaken pripun? Bagong malih wujud jaran. Kula maju kula ya wirang. Bagong dadi napa? Dadi kirek. Patih kok mung didepi kirek. Kok ngerti makeman kula nggih nggih. Sampeyan niku patih. Panganane kaya ngono. Mula ya diwirang-wirangke Bagong kaya ngoten. Monggo kula semanggaken. Wah, ratu seminggah. Kon piyak salandhan Wadyapala Sata Kurawa. Bagong, ora mingkes para Prabu Baladewa grete nenggala jeblok ketemu Baladewa. Disemanane ngrat. Gleng-gleng jagat manus maning. Manus maning apa ya? Lali anak Yaudu Baladewa. Nek aku iso dadi Baladewa. Amon Srawata Jamrata Manyang Ponco padha. Iki nata Mandura Prabu Baladewa. Nalendra Mandura. Wih lele. Kowe wani maju ning ngarepe Prabu Baya, tak tunggu ning kene we Baladewa.
Lho iki piye iki? Lho iki aku kok ya kok ngedep kaca iki piye? Kaca sapa? Lho iki sapa iki? Iki sapa ngawur? Iki Nata Mandura Prabu Baladewa. Ya Balarama, ya Waning Pinta, ya Wasi Jaladara, ya Anom Sucandra. Wah, setan iki. Iki setan iki. Iki suarane Bagong iki. Ais aja ngawu gawar ngawur. Iki Prabu Baladewa. Wah, gugu karepe dhewe. Kowe dudu Baladewa. Baladewa. Ingsun nedeng wae lagi wae kundur marang negara Mandura karonse karo Dewi Erawati. Wah, setan. Wah, kowe Bagong kowe. Kowe ngino karo Nata Mandura Prabu Baladewa. Kowe ngino karo Nata Mandura Prabu Baladewa. Kowe nyek karo Nata Mandura. Kowe ngilani dadane Nata Mandura Prabu Baladewa. Ati kowe ada bedek cendekan. Ora iso kowe tiru aku, ora iso kowe. Iso wae. Kowe kecepetan oleh omong. Angger alon-alon ya aku iso ngrekam. Mas ora bakal mati dhisik. Setan alas gugu karepe dhewe. Wah, Bagong kaya winong wong dening dewane. Karo sapa-sapa iso menang, karo sapa-sapa iso unggul yudane. Ya, apa entuk kira Baladewa kalah karo kowe? Yai Ngastina sampun ngantos kuwatos enggalih. Wah, kowe tak kandhake juragamu mbuh dadimu kowe Bagong. Terimaken. Kula sampun tresna saestu kaliyan Pun Bagong Kaka Prabu panjenengan mentala mejahi dhateng Pun Bagong. Kula sampun mrapra badhe nderek pejah kula badhe nglampus diri Prabu. Yai Ratu. Yai Ratu. Kula wonten maring adawuh. Aja kuwatir. Sing gedhe pangapuramu ya Yai Ratu. Yen Bagong wis tak tugel gulune. Batobat. Kula mboten saged gesang mlayu mboten kaliyan Bagong Prabu. Kowe tenan. Iki saestu. Lihatlah. Batobat, Yai kok senengane gawe kuwatir lho. Iki kuwatir iki tak citi kabeh Batobat. Gumun aku ning atase wis kuwatir panjenengan tak kira nek sedo apa piye. Lah kok panjenengan iso dadi Baladewa? Iso. Batobat gumun ke tak jiut Radarana. Batobat mau mengko. Atenan. Mengko tenan lho iya. Aduh, tangannya mana tangannya? Menika. Wanine menggon tangan kowe. Wanine menggon tangan. Engko. Aku nek ngambung kowe iso ilang ndasmu. Cangkeme gedene ra jamak-jamak. Langsung zlup langsung ilang. Mangke penyanyi kula ilangke lho. Tenan. Senengane iki mbok beda rasa lho. Nang bayang aku sing werna-werna. Sobat. Aduh. Yai, kula wonten dawuh, Aku saya. inggih ngertos. Sobat. Keringetipun kados mengkaten menika. Sobat.
benjang siram. Ngapa ta? Keringetipun kados mekaten menika nek dicedhaki mak sentup. Wong seneng ki mambu ra ketok mambu. Wong seneng ki apa wujude ditresnani? Tobat inggih. Kula lapi. Tobat piye. Ki lho nggon cengel barang. Piye cengele kaya cengele tabis. Cengel kok kelawung. Mbok sesuk perawatan. Tak kosokane. Ya tak karang ya kepanasan. Omahku kan wetan. Aku nek mangkat nyambut gawe srengenge saka wetan cengel kepanasan. Mun nek mulih srengenge nang kulon cengel kepanasan. Mun sing kenceng kene tok. Inggih. Monggo kula dheaken mancing wonten iki. Alerman ngaso sawetawis Lurah Bagong. Ayo, asli lho iki. Inggih saken dawuh. Damar sewu kencar-kencar nandi kaya wanci ratri tan prabeda kaya wanci rina Purayaga negari Ngamarta ya ing Indraprastha jabak nganti kaya Tarulata ingkang tuwa ana ing imbanging arga sangganing para Pandhawa miwah sangganing para Nayaka para Punggawa begambar melabar Yaya Samudra datan Motebi wis keparang lenggah Damparnata ing Ngamarta Prabu Darma Kusuma datan Kantunata ing Darawati Sang Prabu Sri Bathara Kresna Sumawana panenggaing Pandhawa satru ing Jodipati ya nunggul pawan Raden Harya Werkudara jumeneng Anggregancang Yayah Lintang Bima Sekti Hanuwaktu ing naga jinajaran pasebaning panengah Pandhawa mabuka Susilastawa tumungkul ngati kaya muka konjeming Bantala ing pepungkuraning nata ing Ngamarta nenggih waragining Pandhawa satriya kembar kemanikan Raden Akula Sadiwa ya Raden Pintek Kangsen dalan dene katingal tidhem jinem
tanana ingkang samyanya bawa kaperbawan wingit wimbaning sang katon gading arenga pasuryaning nata ing amarta Prabu Darma Kusuma parandene dupi mulat rawuhipun ingkang raka ing Ndrawati dadi persasak pelu mampang wanci pula kepapak obor sastra biar padhang trawangan mila sigra murwani pangandikan riris alon wijiling sang nata Prabu Puntadewa ngendhene kababaring lesan Rama dewaning sun Koko Prabu persasat kadidine ngentosi sileming malwa gabus kumambanging Sila Kresna parandene sak mangke paduka sampun kepareng tedhak wonten ing praja Ngamarta kadidine lumamping wanci pula kepapak obor sastra biar padhang trawangan Koko Prabu sawetawis lenggah kula ngaturaken pambagya Panakrami sarawuh paduka Kanjeng Koko Prabu Ndwaraka Yai tansah pinanganing kawidadan niring sambi kula sawanipun ing Raka ing Ndrawati asung pambagyanipun Yai sampun kula tampi karya bombong raos ing manah kula namung kepareng kula ngaturaken pudya pangastawaning pun Kakang kunjung paduka Yai Prabu kula pundi cundhaka panglingga murda amawahana kabagyaning gesang kula Koko Prabu Kresna kakangku aku ngaturake basa aku katura Dimas katengipun Kakang Werkudara ndak tampa ora liwat pangestunipun Kakang Tampanana ndak gegem dadiake jimat Koko Prabu kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk iya Arjuna ndak tampa siap diatur bekti kalawan pun Kakang pangestunipun Kakang Tampanana kula tundhingga jimat pariping dayanana ing kasantosan Koko Prabu kula ngaturaken sembah bekti kula kunjuk Koko Prabu kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk iya kembar ndak tampa pangestu Tampanana kembar iya kula pun dinggo jimat nggih kula pun dinggo jimat paripe Koko Prabu Yayi sumangka sawanipun ing Raka ing Ndrawati mituhu dhateng nawala ingkang sampun kula tampi bilih ri kelenggan sak mangke ingkang Raka tinimbalan sowan Montergari Ngamarta mengko raos kados pundi mugi parang hamba barana ingkang dhateng Raka ing Ndrawati Yayi Koko Prabu mboten badhe ngrembak perkawis negari ing Ngamarta miwah kanalindranipun ingkang rayi pun punta babar pisan mboten namung nyandadosaken sengkel raos ing manah kula kodheng sutaning manahipun ingkang rayi krana tembang rawat-rawat bineta mbok bakul sinambi wara nadyan dereng wonten aturipun Kyai Semar ingkang katur dhateng ingkang rayi ing Ngamarta nanging krana saking reraosanipun para kawula saengga sampun dumugi wonten talinganipun ingkang rayipun Puntadewa bilih Panakawan ing Ngamarta inggih menika pun Bagong Koko Prabu dinten sak mangke nandhang sakit utawi nandhang raga ngemuti bilih Pandhawa menika tansah ginala wentah dening para Panakawan malah saking pangraos kula tanpa pamomonging Kyai Semar saat majanipun kula kinten Pandhawa mboten saged mukti ngawibawa Nyakrawati kados dinten sak mangke menika mila doh nyana cerak nyana sami mestani menawi kula supe dhateng kawontenanipun Panakawan kuwatos sing manah kula adeging para Pandhawa cinacap dening para kawula sinengga satunggiling bendara ingkang supe dhateng kawontenanipun abdinipun inggih menika Panakawan mila Koko Prabu
Kawontenan kados mekaten menika kula namung jumurung dederek kersa maduka Kanjeng Koko Prabu menapa kedah kula tindakaken jagat waisaning Bathara Wayang tur jagat. Yayi syukur. Menawi paduka Yayi tasih emut dhateng labananipun para Panakawan. Ing mekaten Pandhawa tansah ambumi tegesipun nadyan sampun ngrengkuh kamukten derajat pangkat ingkang semanten menika kala wau parandiri boten supe dateng menapa ing dados labetanipun para Panakawan. Koko Prabu kasinggihan mekaten. Mula Werkudara, nggih. Gandeng Yayi Darma Kusuma wis paring dawuh kaya mengkono. Ala apa tenta pun ngakang lawan Siadi apa dene Janaka. Luwih-luwih Yayi Prabu Punta kersa tedhak marang Karang Kadempel tilik marang kananing Si Bagong ingkang kondange sarta pawarta ing Usabar. Bagong nandhang lara. Saora-orane tilik marang kananing Si Bagong syukur bage bisa dadi sarana waluyaning Panakawan Bagong Bratasena. Bremara mangos wiyung ngambrang kati karunaning kaswase yaning marga memalatkum dosang gondo wastrat mojo dereng ngantos paripurna sami Balwacana kasaru ing mlajar-mlajar Kinata Mandura Prabu Baladewa karya kagiat sangya para Pandhawa. Bala Pandhawa ya gumulung mangung siring sata Kurawa Kambahung Kesra katiti merut layut sagung praratu Koko Prabu ndadosaken kagiat sotaning manah rawuh paduka ingkang sengkan-sengkan datan pepepuyan Koko Prabu wonten menapa? Wah, bule kakangku gawe kaget. Ana apa bule kakangku? Koko Prabu wonten menapa dene paduka rawuh ingkang kados mekaten? Yayi, sewu-sewu kalepatanipun ing Raka Tadawadana. Anggen kula sowan mongko tanpa cecala ingkang saderengipun. Karana sumengkaning raos ingkang tan bangkit pinambeng daya-daya kula saged pepanggihan kan kadang-kadang kula para Pandhawa badhe ngaturaken lampahan ingkang bebangeri wonten negari Ngastina. Kenging menapa paduka paring dawuh ing mekaten? Koko Prabu wonten menapa? Kenging menapa paduka paring dawuh mekaten? Kresna kula wonten paring adawuh. Werkudara, nggih. Arjuna kula wonten paring adawuh. Cetha nadyan ngumandhangi para Pandhawa ki tresna asih kalawan Panakawane. Nanging tresna asih para Pandhawa marang Panakawan mau digunakake kalodhangane dening para Panakawan. Ingkang gawe wirang marang Ratu Ngastina, gawe wirang marang Nata Mandura Prabu Baladewa. Koko Prabu paduka paring dawuh menapa? Menapa wonten lampahan ingkang magepokan kaliyan para Panakawan teka mekaten ya sing pangandika paduka Kanjeng Koko Prabu. Yayi, kula wonten paring adawuh. Ngastina geger. Amargi sedaya para kawula ngraosi dhateng lambanipun kadang kula Yayi Ratu Banowati. Yayi Ratu Banowati sak mangke nyingetaken satunggiling priya mapan wonten ing Taman Kadilengleng.
sareng ingkang raka nanjaken sinten ingkang dipun singetaken Nyai Ratu Banowati. Mboten kanthi kanyono-nyono punakawaning Pandhawa inggih menika Bagong ingkang gebang kelawan Prameswari negari Ngastina. Koko Prabu. Nggih. Menapa ing paduka ngendikaken menika menapa sampun wonten bukti tuwin dasaripun Kresna? Aku sadu arep dhewe karo Bagong. Malah Bagong mirah-mirahke karo pun Kakang. Ngantipun Kakang disuraki dening para kawula sak negara Ngastina. Wah, ora nyono. Kabare gering. Kabare loro malah tekan negara Ngastina. Lah dalam Werkudara, aja kesusu lho. Mungko mundhak ke seluruh dalan sing kleru. Aku ngerti pambeganing Bagong si Adi ya wis apal marang pambeganing Punakawan. Yo. Ning Janaka sing ora sranta tumuli klepat ninggal negara Ngamarta. Merga pun Kakang ngerti apa to sababe Janaka nganti kaya ngono kahanane merga Koko Prabu paring dawuh yen to Bagong gebang kelawan Prameswari ing Ngastina Nyai Ratu Banowati. Yayi, kasih kecak lenggah ingkang prayogi kula badhe anungka pelajaripun kadang kula panengah. Koko Prabu kula titip juwananing kadang kula Arjuna lungen maring adawuh. Ya bener. Aku Ramaido kaya ngapa to kebrongoting rasamu. Tumuli tanpa pamit kowe ninggal parapatan negara ing Ngamarta klepat. Kowe arep nendi? Ngumpadi dhateng Bagong. Mirang-mirangaken pakartinipun Bagong menika mboten namung orek-orek dhateng pasuryanipun Bendara ing mboten badhe ical slaminipun gesang. Nanging ugi sampun nyamah dhateng asmanipun Koko Prabu Duryudana ing atase derajate Bagong teka wantun gebang dhateng Kakang Mbok Ayu Banowati. Menawi Bagong boten emut Purwodaksina paripaksa, kula sampun boten badhe suka pangapunten dhateng pun Punakawan Bagong satemasak mangke kula badhe negakaken Bagong badhe kula pejahi. Lah rak tenan to. Kosek to. Aja nganti kesusu ya Janaka petungan nganggo narar sing ganep. Ndak kira si Adi wis apal marang pambeganing Punakawan. Apa ya kelakon ing atase Bagong? Kuwi kok ngebang Nyai Ratu Banowati kira tuwuh tandha pitakon to? Ya bener apa ora? Nadan ingkang paring pangandikan mau Koko Prabu Mandura, nanging kosek to Janaka, Koko Prabu Mandura ku ya menungso ing kedunungan ina lali salah apes lawan mati. Inggih. Lah yen nganti sisip ngendikaning Koko Prabu nek nganti wis kelakon mateni karo Bagong apa kowe ora bakal kelangan? Inggih. Saiki ngene. Kowe ora usah jumujuk marang negara Ngastina kepareng paduka. Bagong tilik ana ning Karang Kadempel. Yen pancen Bagong ora ana teges Bagong pancen dadi maling ana ing negara Ngastina. Nanging Bagong ana mengko takonana sing apik-apik. Karepe piye niate apa? Mengko yen Bagong wis ngandhakake timbangan ing kanthi permati. Bener lan orane Bagong mau yen pancen luput pinatrapan denda sak bobot lawan keluputane. Elinga Janaka, Ngamarta kuwi duwe pradata adil, duwe pradata hukum ingkang wajib dilakoni dening saben kawula negara Ngamarta nadyan kuwi satriya. Mekaten Koko Prabu. Sabar, aja nganti kesuru. Inggih, ngestaken ayo. Tak kanthi menyang Karang Kadempel. Yen pancen Bagong iku iso ngandhakake lan apa kang dilakoni Bagong mau pancen kanggo bebener, aja mbok dukani lho Janaka. Mboten Koko Prabu ngestaken dawuh.